mudik ning ndi, Mbak? Engko sampai H+3 reuni keluarga. Keluarga besar saka bapakmu. Terus Engko paling berarti aku lagi ning Sragen. ning Sragen kuwi keluarga saka almarhumah ibumu ya. Nginep ning kono. Iya. Heh? Nginep. Yo iya wong adoh nggo warbani. Warbani mesti Sik, melok ada tak? soalnya. Aduh nih sik. Ndak Kameranya bisa mana? aja. Nah. Mbah. Kandani ya. Wes. Dah. Terus Ya wis. apa pirang dino ning Sragen? Ya ora ngerah. Kan libure ya panjang arbane. Sih. Oh. Ngantek. Apa sih praine, men? Praine sampai tanggal 9. Belajar sekolah no. Ya, sekolah sampai tanggal 9. Kita kok libur sampai Lah sampean apa mudik ning ndi? Hah? Apa mudik ning ndi? aku ki yo ceritane ning omah kan bapakku gak pulang tapi nek bengi bapakku telepon jerene bodo keempat po pira kuwi dulure bapakku merini bapak kan gak pulang iki Kenapa emang nggak bisa pulang? bapakku lembur dari kantornya gak liburnya pas dengan oleh bapakku pengen dia jenenge Tuban lah aku juga ning Tuban gak usah wes daripada bolak-balik aku balik bareng gak wes daripada bolak-balik aku mending ning omah ae aku paling dulure papa. Ya Allah, berarti sampean dengil dhewean ning omah. Ning makame mama, aku ning makame papa, silaturahmi sing anake papaku kuwi ndengok wis mulai tidur. Dhewean. Ya iyalah. Mbek sapa dhewe? Bener-bener dhewe. Astagfirullah. Kadang ini kok mengumpulkan tenaga nggo bertemu orang-orang ya Nan. Ya, Aku kayak di tenaga ketemu wong-wong. Aku mending wis ning omah. Aku tidak mau. Engko nek wis bodo kepira gak apa-apa. Nek bodo awal aku wis Yang pertama ya. daripada kan delok wong-wong kumpul keluargane kuwi ning nganti malah nelongso jadi aku memilih kuwi. Ngono kan. memilih ben gak roh ae ya, Bro. Ya Allah. Ya moga-moga suatu saat engko awakmu bisa berkumpul dengan keluarga barumu nanti. Amin. Duwe anak akeh. Amin. Ngono, Mbak dadi Cis. rame. Amin ya rabbal alamin. Tuh, Saiki guys. sepi gak apa-apa, guys. Sepi sih gak apa-apa. Sekarang sepi enggak apa-apa. Jangan nanti. Paling Kok nek paling ya tahun iki tok ae ya. Moga-moga tahun mengharap sampai ke belakang ya. amin. Rame terus. Amin. Bapakmu ya arep pensiun kok ya. Ya, Bapak kan Bapak sedih ya arep kasih pensiun. Kaya ning omah, enek koncone. Cak Umpamane pensiun ngono, opa pulangnya ke sini ya, Mbak ya. Iya, tetep melok apa jenenge keluarga gini. Kandani. Iki sesuk sing anake bapakku lebaran ke-3 kita. Pulangnya yo rene. Nah, Anak bapakku. bodo kuwi ning ndi? Cek mergawe. Cek mlebu sih rene, nek gak ning Mbak Esi lah. Kan Mbak Esi ning kene ngono. Anake bapake. Tapi sampean nganu kan, Mbak, Danik Prai kan? Dani prai. Danik Prai. Tapi yo nek ndekne gak iso suwe. Iya mudeng soalnya kan emang kerja toh. Ning ngono kuwi kan mesti tetep enek koyo kesempatane berapa hari ngono. Oh, anu bose kan wong Cina. Lah apa jenenge ning omah ambek bapake sampean ya, Yo kok ngerti. Soalnya sing tahun wingi kan bapakku gak nang omah. Masa? Sing tahun wingi kan kene bodo cuma berempat. Sumpah, Mbak, Sumpah, aku lagi erah. aku mbek adik-adikku tok. Bar kuwi terus sorene mangkat ning Ning Sragen. Sragen montoran cah papat ngurung motor. Dani dhewe aku ngoncakno meme koran bani. Wis. Siap aku. Sampai beberapa hari ning kono. Kuwi mulai lagi bapakku mulih kan. Ngono. Ya wis kuwi mungkin ya momen terakhir aku bodo dan bapakku gak nemoni bodo karo anake.
Anjir. Kalau nangis, Kenapa kita kamu gak nangis? kok. Loh, Mana dia sih malah nangis? Kita aja nangis Enggak. Aku lagi rohin dengan Iya. ya tak kira butuh dingin kayak ijen ambek bapakmu. Video nenek. Astagfirullah. Dan ku ya aku sungkeman mbek adik-adikku. Sungkeman mbek adik-adikku ya tak omongi sing kuat. Gak apa-apa guys. Iya, kita semangat. Apa meneh iki apa ya momen lebaran. Aku aslinya iki wes ngempet-ngempet kayak bengi ya. Maksudnya iki kayak aja ngeling-ngeling ngono lho. Kayak aja ngeling-ngeling momen iki ngono lho. Memang berat, guys. Enggak boleh juga ikut Aku gak pengen ngekei apa ya ngedono sedihku ning wong ngono lho. Makanya sing tak donoi wong sing seneng-seneng tak. Aku nek kon cerita-cerita ngene iki gak kuat. Aku gak roh mbak, tak kira ki sampean yo anu apa jenenge bodoh sing winginane kae ki yo ora mau ambek adik-adik entok, yo ambek bapake sampean piring. Dan ngerti gak wi bodo sing bengi iki aku mek dan iki haid kan. Gak melok. Gak melok salat tarawih. Dhewe ning masjid salat. Ya Masa. Allah. Makanya dieling-elingi banget. Buat Sayang, kon bertemu dengan momen iki tanpa ndek rasanya luar biasa. Gak apa-apa. gak apa-apa. Gak apa-apa Gusti Allah engko bar iki lak maringi apa jenenge sesuatu sing sangat luar biasa, enek hikmah di balik ini semua. Iya, Kemarin marahin nangis adekne iki kok dadi nangis kenapa? Aku juga roh dengan aku roh cerita. Wer. Aku udah hatiku rasanya kok keronto-ronto ngono mbak, sumpah. Aku ya gini, ya Allah ndah dek bengi kan dekne ning grup kan WA lagi sampai mangan iki wedi. Cacakan ning ngarep. Iya. Aku menjadi penakut. Aku ngono. Iku lagi momen kowe pengen mangan tok kowe wedi. Bayangno aku bedino. Ning omah dhewe malah. Ya Allah, Makanya astagfirullahaladzim. kita harus mensyukuri guys. Ya, Kayak gini aku jadi tetap bersyukur. Yes, gak apa-apa jenenge kabeh kan titipan ya. Umpamane wis wayahe ngono Gusti Allah njipuk ya. Berarti wis wayahe kan ngono to Lah kasarane. protes sih meh protes ning sapa yo nang ya ora. Wong yo kowe iki trimo dititipi, kowe iki gak nggonmu. Dadi nek carane ngadepno ati ngono. Wis bar mimik, wis bar apa iki nyetrum paling. Mboke kan nangis nyetrum. Padahal emang yo ora nangis yo guyu-guyu yo Mbak yo. Duh, karo dhek ngomong. Iya, enggak mama enggak nangis, Dok. Mama enggak nangis, Dok. Enggak cerita yang sedih-sedih. Udah, nggih pinter kok ya, Adik pinter kok ya. Ya wis guys, ngono ae yo beruntung untuk kita semuanya yang apa cek ketunggon wong tua. Sayang. Biasanya lu ki gelem turu, Mbak. Coba sampean kek mak pah. Kuwi Iya. kambon keleke mak pah no walah jelas wis. Anu. Mboten sayang, mboten. Wis. Njaluk tulung mak pas delok, guys. Ya ngono ya kene kudu banyak bersyukur wong tuane awak dhewe lengkap. Kok ngono kuwi nek semisal wis kaya Mbak Palupi kok Mbak Jessica ngono ki isone ya mok berdoa tok. Kok ngono ape kangen ya kangen piye ya isone ya ning makame. Kok ngono aku jane iki ya iki mang nyetrum kuwi apa Mbak? Ya ngono kuwi bapakku ya ning kono ning Sragen ya. Wis rakin kondisine yo cek sakit meskipun mesti yo alhamdulillah sudah membaik tapi kan keadaannya dhewean Mbak tak jak rene yo ora gelem kayak ngono yo wis padha ae aku pikiranku ki yo seneng jenenge menungsa iki cobaane kan yo enek ae yo beda-beda takarannya juga beda-beda tapi perlu diingat Gusti Allah tidak akan memberikan kita cobaan di luar batas kemampuan kita jadi yo wis tetep disyukuri ae ngono muga-muga kita lulus semua ya Mbak ya lulus cobaan Gusti Allah sing diparingi modal piye iki. Aku biyen yo pernah berdoa. Berdoaku marah iki biyen jarene memang salah sih. Berdoa ki ojo njaluk dikuatkan. Nek jarene ngono. Karena apa? Nek jarene nek kita berdoa minta dikuatkan nih Gusti Allah akan lebih memberikan cobaan. Nek yang jarene, lebih berat. Jadi kon berdoa mintalah kebahagiaan.
Dadine ya wis aku yo njaluk. Apa Mbak Jess? Muga-muga Sayute sing ning iya aku yo iso sing ning kono sing urung disetrika aku yo bisa Mbak Jess. hiburannya muga-muga ya dikai kebahagiaan terus bariki. Ya wis guys. Pokoknya ya dijalani. Iya, yes bismillah dong aku ya muga-muga sampean nanggake entuk pasangan hidup sing tanggung jawab, sing gelem nampa sampean dan keluarga apa eneke. Terus yo sing gemati, intine koyo ngono kuwi lah. Ngono. Mbak Jessica juga ya muga-muga untuk jodoh sing terbaik menurut Allah. Ora menurut menungso kan ngono Mbak ya. Jenenge pilihane Gusti Allah kan ora mungkin kleru toh. Kan begitu. Gak apa-apa. Kita kuat pokoknya. Semuanya. Kadang ini nek kon jane memang lebaran ini momen bahagia ya. Tapi nek ora nek anggota keluarga ini rasanya ya nelongso ya. Nek aku marai kehilangan mama papaku ya pas butuh keloro. Terus mamaku ya berbutuh. Jadi pas butuh kepira ya mamaku kayak butuh ketiga apa kepira. Berarti kan lebaran ini masuk rumah sakit burung sih. Baru betul gue, kok mamaku gak belum tiga rumah sakit. Kene pas sampean rumah sakit ki lho Mbak. Kayak iki poso berarti Cian. Aku lali Mbak Pal. Kalau sing kene rencana ape Iya. niliki kae lho mamae Mbak Jess. Terus pulang kan. Heeh. Terus pulang nang omah ya wis sempet nyekar apa ngono kuwi. Jadi malah beraktivitas biasa terus ya diempet ning omah gak gelem digone rumah sakit. Terus akhirnya barang lagi awan digowo begini kayak enek. Jadi nek dinggo momen lebaran ki momen sing asine kayak makanya kenapa biasa karena ya Allah kok wis bodo neh kok lebaran gua aku biasa ae saiki ya karena wis dhewe dan untuk sing teko mas-masku ning ndi mas-masku ya dengan keluarganya masing-masing dan ning gini keluargane bojone kabeh dari dulu seperti itu jadi mulai sing mas pertama mulai ku lebaran kedua sing diinginane cuma nyekar mamahku setelah itu wis pulang lagi balik lagi mereka yo tinggalnya ning cedak omahmu yo ning aku sing sijine ada lha kuwi cuma lebaran kedua pulang nyekar balik maneh oh seringnya ngono biyen pas nek mamahku pun lebaran kedua terus paling nginep sewengi terus balik neh terus nek sing iki yo wis dhek yo mbek keluarga istrine mesti apa kayak jadi aku yo menikmati dengan Ya, diriku berarti sampean njengil dhewean, Mbak. nonton nek bapakku iki nek gak nek bapakku sing iki ambek dulur-dulure bapakku iki yo gak ero aku paling ambek sapa Nah ya Gusti Allah ki maha baik ya. Adil. Umpamane Kayak ijol sampean tetep. iya maksudku ki koyo ya Allah apa mama karo bapake sampean kapundhut diparingi Gusti Allah yo umpamane opa saudara-saudarane biring yo welcome banget apian pol mbek sampean iku enggak semua orang bisa merasakan seperti itu loh Mbak Jess. apa insyaallah meneh hitungane kan koyo awakmu ponakan sing ora kandung iya Nah. jadi gak saudara Iya, malah- wong liya Malah sini. maksudnya iki kan tetep amit yo hitungannya kan wong liya yo Mbak Jess soalnya kan memang enggak ada hubungan darah to yo. Tapi iki koyo malah ngeluwai dulur kandung. Kan gitu yo maksudnya. Jadi aku selalu ditekoki, dinekoki aku terus lebaran di mana, Mbak? Ning biyen-biyen pokoknya ning bude ae apa ning tante mesti tinggal rebutan. Jadi kok wis to ning tante kok ning bude selalu ditawani. Jadi pas lebaran biyen yo melok anu dadi kayak ya Allah aku ning gini keluargane wong-wong ngono kuwi dadi melok-melok tapi ya tak anggap dulurku dhewe karena memang nek mbek aku wis koyo ponakane dhewe, koyo anake dhewe mesti angkat karena mereka juga pada saat mamaku enek pun mamaku soalnya yo iki dadi ngerti mbiyen Budi Rizky soalnya nek mbek keluargane awake dhewe selalu apik Mbak Jessica. Jadi ini soalnya yo balese kita semua yo seperti ini. Ya wes gitu guys. Jadi ini info untuk kalian Mbak Palupi dan juga Mbak Jessica besok sudah mulai libur Hamin 1 lebaran yo. Jadi mereka ben istirahat dan juga mungkin nek misal lebaran ini kan kadang sing resik-resik sing apa kayak ngono kuwi to. Jadi mungkin libure itu kurang lebih ya mau semingguan itu guys. Kan Senin, dan Seninnya kita udah masuk. Mm-mm. Senin sampai Minggu ya kita Mm-mm. libur. Soalnya apa jenenge mungkin aku yo
lebaran ketiga atau keempat baru ke Sragen. Soalnya kan mesti nek sing lebaran pertama aku kan ning ngene mae mbek ibu to. Engko lebaran kedua ketoke aku ning Randu karo mae sisian kan maksudnya dulur-dulur di sana, mesti tetep itu ke Randu. Terus nanti lebaran ketiga nek semisal ora nek kepiye-kepiye engko ya langsung ke Sragen. Enggak ya pokoknya antara lebaran ketiga atau keempat itulah pokoknya aku ke Sragen. Kan tetap engko daripada kuda-kudakan lah aku ketemunya ning Jumat mbek Sabtu neh. Ya wis sekalian Senin ae. Tapi enggak tahu guys nek cowok maksudnya masuknya kapan. Nek Mas Mandor itu dia mau di Lampung tuh 2 minggu. Lah Mbak Ida ditinggal. Mbak Ida 1 bulan. Oh, Mbak Oh, Ida 1 bulan lebih katanya tuh. Oh yo. Apa jenenge piye neh Mbak wong jenenge mbek keluargane Jarang lho Mbak. pulang ya. Ora tau muleh maksudnya ki yo jarang kumpul mbek keluarga dhewe. Ben maksudnya ki ben ditanekno lah. Ya mesti sing ngrasakno kok Mbak Ida roh rasane kok piye kan ngono Berarti kok kuwi. dijemput nang ning Lampung. Gak ngerti aku nek iku. Mosok yo Mbak Ida mbek Elizabeth dikongkon mulai dhewe ketok yo gak mungkin. Mungkin Jemput. paling dijemput mungkin tapi yo gak ngerti yo kepiyene Ya ngono. muga-muga Elsa pinter. Lah iki mang malah entuk kabar jarine Mbak Ida yo sakit. Sakit Mbak Ida. Ya Allah iki yo enek berita duka bering guys. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Katane telah kabundut iku yo telah berpulang ke rahmatullah. Leke mak ngatini. Lek blodor apa lek sopo gitu loh, lek blodor bilangnya. Tapi nggak tahu nama aslinya itu. Itu udah sakit bolak-balik katanya opname dan kontrol apa segala macem. Yus kita doakan moga-moga ya keluarga yang ditinggalkan diberikan keikhlasan dan ketabahan. Amin ya rabbal alamin. Untuk almarhum moga-moga husnul khotimah, padang dalane jembar kubure. Diterima segala Amin. Yes. Padahal mak ini Hari ini tuh guys, Mae sebenarnya ada acara toh. Acara niki pengennya kayak penutupan tim oblok-oblok niki lho Mbak mau makan sederhana. Lah, sing masak kuwi mak ngatini. Terus ternyata mak ngatini ada musibah seperti itu. Terus yo akhirnya gak usah pikir panjang, mau tak peseno sate ngono ae. Sing simpel ae Mbak. Soalnya iki kok nek masak-masakne iki mak iki yo keseli Mbak. Aku iki jane kadang iki mak mungkin kan ngomong halah nduk tak masak ade ngene-ngene bentuk konten kan mungkin ya jenenge kene mergawe ning ngene kan ya pengen tok konten yo guys yo. Lah tapi kan yo aku ngomong mak jenengan mungkin nek kesel mak ampun toh anu mawon. Apa meneh Mbak Mur juga prai. Heeh, dino iki Mbak Mur prai. Anake sakit sing kecil itu adike Sukma. Berarti Mbak Mur sesuk juga wis prai ya. Iya lah, mestine wis prai kabeh Mbak sesuk iki kasarane koyo hari tenang ngono lho wesan iki. Iya, soalnya sebelum lebaran ku mesti persiapan apa? Iya. Nek sing di keluarga bareng. Nanti mau ki mae posisine ki yo ngepel dhewe guys. Pas sampean rono mau. Sama dipeli kabeh. Lah Lina, ndekmu ning kamar sih tak delok. tapi melek mripate. Aku ndekmu mau jebok kunci tok aku yo ora sempet. Aku sing asli iki ngrasakno cahku iki ya amit-amit guys ya. Terakhir dilihat iki ya umpamane iki ya online dekne ya. Kayak dekne bar online bloko terus aku telepon ngono lho Mbak. Tak telepon ping 3 ki ora ngenekno, ora diangkat. Mbok kena apa cah iki amit-amit. Iya, aku ya pengen ngabari kan Mbak Deni ora iso ngabari Mae langsung. Mae ditelepon bolak-balik yo gak angkat. Mungkin kan lagi sibuk resik-resik omah kuwi mau to gak nyekel HP lah. Terus Mbak Deni lagi metu gak ning omah, makane gak iso lalik ngatini piring yo gak iso masak. Dadi maksudnya iku kok nek diarep-arep ngono lho. Gak ora kabari. Lah yo aku pelewat Lina yo ora ngenekno. Bocahku ki jan tenan, guys. Ben tak omong ning kene sisan beno. Iki mau yo ketoke mak yo apa geser-geser kasur kuwi lho. Dewe ngono kuwi masane. Apa dipindah posisi meja-meja barang ki. Kadang yo ngrasakno adikku siji kuwi ki yo ngono kuwi guys Masam. Ora sumbut nek ndekne iki lagi njaluk-njaluk ngono ki lho Mbak. Aku jane iki ambek adikku kabeh ki ora tau perhitungan ora tau piye. Ning tapi ki maksude bocah ditelepon diopo ki nek kene butuh ki ya yo mesti tetep nganu ae yo. Penting kene iki sekali ning ngehubungi ki gak koyo bertele-tele ngono lho Mbak. Wong pancen aku mbek Lina kuwi cara monoe komunikasi yo sebutuhe. Memang kok dekne nek njaluk Mbak cekotno iki ngene terus dek ingin njaluk tulung kon bayar apa UTBK. Apa kuwi pokoke ngono-ngono kuwi ndekne. Terus njaluk tulung apa nek ora hari-hari biasa niki ora enek chat nek semisal ora enek anu. Ning tapi nek di masane iki lho ngantek muring-muring kadang.
Lah wong kadang kan ngono ki memang enek sing hal sing penting ya Mbak, sing perlu dihubungi wangil. Iki urung kuliah ae koyo ngono. Sok ben endara kuliah malah piye jejal. Terus cah nom jaman saiki mbah kok guys aku yo ora roh mbah piye kok. Gumun aku ngrasakno. Padahal melek yo tapi emang bocah menungsone yo. Kandhani yo ngono yo ora enek. Ngono iki kudune ditelepon bebekane ping bolak-balik ora diangkat yo. Ngono kan kudune nek ndekne wis nyekel HP kan piye Mbak enek apa kan kudune ngono yo ora i. Wis online lah kuwi padahal. Piye jajal we. Dadi aku, apa ora aku tak tekek. Wis guys, ben tak critakno ning kene ae. Aku yo budrek ya ngrasakno cara mono. Iki mau yo aku yo ora sempet nakok-nakoki soalnya kan yo Langsung kok jaginan aku to. langsung budal kan. Kelak berjam. Ya wis guys, ngono ae pokoknya yo jangan lupa besok dan seterusnya maksudnya beberapa hari ke depan Sriwikute libur dulu yo nanti apa engko bakalan nek menawa nek momen atau aku iso ngevlog ya bakalan tak vlog sak isoku ngono yo guys yo gitu. Aku yo sepurane nek malah gak iso nggae vlog ya, soalnya kayak nek kegiatan apa-apa nek aku ngono tok. Ndekne dhewean guys malah mongso aku engko nek ndelok. Aku malah lega Aku yo ngono dan kuwi. dulu kuwi ngadunan mau kok rentang-rentung apa mau kluntang-kluntung. Napa, Mak? Apa, Mak? Sote, Mak. Mak kenceng. Ya wis guys, ngono guys, kita pamit doa terbaik untuk kita semuanya. Semoga kita bertemu di bulan Ramadan selanjutnya. Ya, moga-moga kita juga selalu dilindungi dimanapun kita berada. Yang paling penting dalam keadaan sehat. Benar, terus dikelilingi oleh kebahagiaan juga, oleh orang-orang baik, diberikan kesehatan dan juga umur panjang. Apapun yang kita semua inginkan diijabah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sehat-sehat ya untuk kita semuanya, semangat. Kita pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.